iki sing kanggon sing untuk kok. Endi? Utang sik nak. Siap. Ya. Engko ndak pas nang ke bisa ngono lho. Lah itu letek iki. Kalau wajib iku jangan ke wangkir ke rampung jame awan ke wisan mangkat. Bisa jane diperhatikan gampang gawe kisau iki karo anu. Sarang. Golekno tali mau. Buang. Katan itu kasan ora iso. Yo. Lastare bale. Bali yo nang. Panitia kasul pada itu kok. Tutoriale payu lho Gus ngono. Tenang ya. Apa nih tutorial? Gawe iki. Apa iya? Wong saiki ora damang iki. Mana sisi-sisi iki. Oh, balan Mbak Muti. Rame to nek kan kacame iki. Engko ku kenyemnya kok ternyata kok nyambut gawe. Kesasana cara latihan lak grup ngene iki lak delok ngene iki lek paniti ngene iki lak wis eling ning HP ini. Ya. Ora. Nek sing iso generasi iki yo patehno aku mono wis tuwa gur. Ngene wis. Dongene to malah marahi dong. Kari lepe. Ewa, dong nek wong tua iki malah marahi dong. Ngono. Lagi sing anu generasi penerus iki. Marahi wegah. Dong sing generasi penerus ki malah kedelok. Delok generasi penerus. Anu Gedonge sing nyawang sik. karo delok karo nglakoni gawe ini yo. Bisa pinter ya. Dalane kok pinter iki. Nah. Ya, pinter. Kuwak iki. Kita sih nang mau. Anu apa? Apa iki ambek disujoni kali ini cok salon ki ora eling. Aman. Iki lho. Kaya kene iki ora eling. Dek kok wis dulunge dayoh wong mrepet digomblah. Iya. Wedang. Wis. Nah, nek sik kurang lewong guru main kodong gawe lek kaya sok wis ora. Pedhegal. Sing jagake grendeng. Hah? Dhuwur mono aja sami mawon bor titik ditutup bawon kok. Aku iki awan-awan jelas-jelas. Nek gur mak Mbah Sujar ngadio si sukat pikur. Lho kuwi arek ngarani kuwi engko ndak darani wong. Lha kuwi wakile lho. Wakile Mbah Sujar aku. Lha wakile Sudar nek kuwi iki, ora Sudar ya Sudar. Ngadika ngono bae. Wis trimo ngarit. Nek kuwi iki anggere Ojo Wedang. Lah iki gawe kok wong mah. Nara anu seneng sirup enek sirup no. Lah ndi bulan satu. Ono. Wong Ora paitan ya. nah paitan bi malah apik. Gula batu grunggo sitok pi kok kuar-kuar. Ala ana wong pirang-pirang nggih nggo sitok ya wangun-wangune lho. Agak nang kono mau. Sedulure paniti. Endi? Lah kae, sesuk pas sedulurmu. Entek pira lek? Dalani rumah sana ra bayar kok. Entek pira? 50. Oh pajak. Itu tahun yo. Berani ki rumahnya di motor ki ora ukur nang kok. Ana pasti Aku ki bulan 7 sesuk. Yo pajak yo bensin yo Cepet santulin. Dan Itu wis pajak. jelas kuwi entuk saka ambane si anu ki lho. Marlam. Dikek kopi